Kompak le guyub le rukun ora kaya piyayi ing Sukorejo Kedung Jeruk. Mula sing sepisanan tepuk tangan untuk seluruh warga masyarakat Sukorejo Kedung Jeruk. Lah iya. Sing sepuh sing nom bocah kakung putri kabeh manunggal tetunggalan ya Mak. Ketok le tentrem, ketok le damai, ketok sing seneng. Nadyanto ning berita-berita dikabarake iki pusat ya geger. Ha iya, ning kene tetep adem ayem. Lah kuwi sing apik kaya ngono kuwi. Perkara pusat kuwi bengkerengan, perkara wilayah liya kuwi do bentrok, ora perlu dipun penggalih. Sing baku warga masyarakat Sukorejo, Dung Jeruk, manunggal tetunggalan nyawiji gumolong anggene mengeti marang kamardikane bangsa ingkang umur 79 taun. Iya, Mak. Demo ning endi-endi nalika Kemis kae. Nganti apa kuwi pager DPR RI ing Senayan kono ki rubuh. Ha iya, ngono. Mongko Senin bengi kae iki Senayan nggih DPR kono ki wayangan lho, Nduk. Ha iya. Kok iso Kemis malah rubuh. Bareng tak tonton ning berita ki sing ngrubuhke ora mung mahasiswa tok, ning uga para pengrawit sing ora katut ning Jakarta ya melu ngrubuhke kok. Iya, tak delok iki Kang Rajamala melu ngrubuhne. Iya, Mak, ya luar biasa. Muga-muga tetep wae Sukorejo Dung Jeruk Maja Gedang Karanganyar kondusif tentram di bawah kepemimpinan pengayoman Bapak Bagong Maryanto. Wah iya, Pak Maryanto Bagong. Wis apal karo piyayine. Kaya taun sing kepungkur sing nggih transit kula sak kanca sinden lan uga pengrawit kuwi mapan wonten dalemipun Pak Maryanto. Iya, piyayine gagah, gedhe dhuwur tur putih kaya Cina kae. Aja ngece, wing taun ngarep ora ditanggap neh kapok ora. Sing putih dudu kulite ning atine anggene ngibadah, anggene ngemban berjuang untuk kesejahteraan marga masyarakat ing Dung Jeruk mriki. Lah kuwi. Sepi pamrih rame gawe berarti, Mak. Kaya ngono kuwi. Sra nyangka kok, Nduk. Panjenengane mbiyen ki dudu apa-apa ning bareng dadi kepala desa, wah tenan prestasinya luar biasa. Ya monggo mbiyen mung sopir truk ya ngemot gamelane Kang Rajamala kuwi. Nek ndi-ndi sing nyupiri mbiyen ya Pak Maryanto kuwi. Ning merga wis kulino nyupir utawa ngendhaleni, ya. Nadyanto mbiyen sing dikendhaleni mung wujude setir, ning nyatane palungguhan iki bisa ngendhaleni, bisa nyetir warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Desa Dung Jeruk, wabil khusus ingkang mapan ana ing Sukorejo. Ya, ngono ya, Mak. Prestasine sangat luar biasa selama pemerintahan Pak Kades Maryanto. Ya. Kowe wis nyawang dhewe tandha pembangunane le kaya ngono merata. Ya, dalan-dalan ora ana kene sing ora aspal, tur alus kabeh. Pancen bener. Durung ing bab kerukunane umat, mligine umat beragama dalam wadah P2A utawa pembina pengamalan agama, nadyanto beda golongan, beda kapitayan utawa beda aliran ning diwadahi karo Bapak Kepala Desa satemah anane mung saling menghormati, saling toleransi. Ya. Guyub rukun. Kaya ngono kuwi. Ana uga Ikatan Pencak Silat utawa IPSI sing mapan ana ing Kedung Jeruk, nyatane bisa bersatu dan damai. Nadyanto dumadi saka perguruan PSHT, Pagar Nusa, Asat, Kumbang Malam dan juga Kerasakti ning nyatane anggene gladen babakan tos sing balung leting kulit lan prawiran kadigdayan kuwi ora kanggo ngantemi lan ngajar karo kancane dhewe ning kanggo njaga Kedung Jeruk supaya tetap aman dan juga kondusif. Iya, luar biasa. Kabeh kari pengarepe ya, Mak. Tenan kok, Nduk. Tenan. Dasare ya Pak Lurah piyayine ya lembah manah,
grapyak semanak piyayine ya ora alus. Nalika rawuh ana ing gubukku sawan Jaten Karanganyar kae sakwise ngrembug dina ngrembug anggaran nyatane ya Pak Maryanto kuwi blas ora ngenyang karo rego dalang blas demi Allah sumpah Pak Maryanto mung kendelan wae elok lagi iki ana penanggap hebat ora ngenyang Pak Lurah ora ngenyang ning Mbah Mulyono sing ngenyang terus lah ya men saya semedulur kok ya kaya ngono kuwi Mbah Mulyono dadi sang ketua panitia ya ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Kepala Dusun ing Sukorejo nenggih Pak Aulia Koirudin ya mboten katalumpen seluruh kepala RT dan RW ing wewengkon kene ya Mak dumadi saka 5 RW dan 10 RT ning nyatane bisa temata kanthi becik kaya mengkene nduk anggene mengeti marang kamardikan. Ya. Taun wingi wis wayangan ning alhamdulillah taun iki saya hebat, saya meriah, saya endah kahanane. Nyatane alun-alun iki ya saya dipeni, temboke ya dibangun, gapurane ya dibangun sing kaya mengkono becike. Tur yen tak etung masyarakate penontone warga masyarakat ing Sukorejo Dong Jeruk luwih akeh bengi iki tinimbang setahun sing kepungkur. Mula sekali lagi tepuk tangan untuk penonton Dong Jeruk. Ugi matur nuwun marang kadang-kadang Karang Taruna, para kiai alim ulama lan uga para kadang-kadang paguyuban RE King. Ya, luar biasa. Dipesen pisan Nduk, sesuk awake dhewe lak ning Medion, lek iso sak rombongan iki wiwit saka Solo tekan Medion numpak RE King kabeh. Ayo, apik iki jane. Apik jane. Ini ya kuwi mending kok lato-latone do gringgingen. Ayo. Oh, tenan aku. Lah Kak, di apa wi? Lah Mas iki ndi Mas kok renek anune renek kontake? Mboten ngene langsung dislah Pak Dalang. Cobi mangslah. Saya cilik lho. Ha ya, Wah iki gamelaku rapas musuh iki. Digas reng ngono ya. Engko Pak Dalang jenengan numpak pripun miring napa begagah? Wong lanang begagah. Jane sing bener kudune miring. Dadi lato-latone ora terancam kedere sadel lho. Ayo. Lah aku nek sok gagah, oh cah lanang yo begagah no Mas. Nggih, atos-atos Pak Dalang. Digas reng wirung mlaku. Ning apa kuwi jenis sadele wis mulai ngono kuwi. Lah aku langsung oh my god ngono kuwi ayo. Akhire bareng digas reng. Walah luar biasa. Kupingku kaya jebol-jebolon lho. Ngono ya. Tenan. Upama ora ditanggap ora sudi aku numpak RE King aku. Nek gandeng ditanggap ten kuwi wujud katresnane para generasi muda, para nom-noman anggene kepengin labuh marang desane, labuh karo kampunge. Mula sekali lagi tepuk tangan untuk paguyuban RE King Dong Jeruk luar biasa. Ya, hebat. Matur nuwun. Uga ibu-ibu sing kepareng jenak pinarak lesehan. Rame lan orane wayang iki sejatine gumantung penontone, wabil khusus ibu-ibu kuwi. Neng dinggon ngendi papan anggere kok penonton sing lenggah ana ngarep kuwi kok ibu-ibu mesti gayeng lho. Iya apa? Mergo yen dalange lagi humor utawa mbanyol, yen bapak-bapak guyune kan pol-pole gur. Wah, Pak Dalang iso ae. Nek sing guyu ibu-ibu walah tenan langsung los kok. Iya. Tanpa kontrol ngono kuwi. Ha ya mangap. Ngono kuwi. Lha iki pancen sing apik kudu kaya ngono kuwi. Ha iya, mula marem tenan ya, Mak. Luar biasa. Matur nuwun karo Pak Lurah, matur nuwun karo Ketua Panitia Mbah Mulyono sing mau ngersake Lintang Asmara. Oke, siap. Ing atase wis piyai sepuh kaya ngono senengane Lintang Asmara. Ha iya. Ora apa-apa wong iki pekareman. Ora masalah. Ya. Ya, intisarine ing ngene ya, Mak. Aku nganti utawa ngajak nadyanto warga masyarakat ing Sukorejo kene wis guyub rukun ning saya dirapetake saya dikencengi anggene tansah nengenake marang persatuan dan kesatuan. Bener, Nduk, bener. Mergo ngene. Yen nyinau sejarah
ngendikane Bung Karno kae jas merah jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Mula sejarah kemerdekaan ya kudu disinau tenan. Negara yang besar adalah negara yang selalu mengenang dan mendoakan, menghargai, menghormati jasa para pahlawannya. Iki magepokan karo kerukunan. Upamane piye? Wiwit jaman kolonial sepisanan bakal nguasani utawa bakal njajah Nuswantara kuwi biyen wis nggunakake siasat sing diarani adu domba. Ya kuwi wis jelas. Kaya ngono kuwi. Penjajah wis nyinau lan mempelajari Nuswantara iki ampuh. Nuswantara iki santosa merga budayane luhur kang ambabar marang kerukunan satemah dadi kekuatan. Ya, Mula kolonial banjur nggunakake cara kanthi nabrakake budaya karo agama. Akhire wong Nuswantara bisa dipecah lan bisa dijajah. Ngono. Nah, yen nyurasa buku fatwa dan resolusi jihad ingkang dipun tulis dening Kiai Haji Agus Sunyata, ya, pada abad 19 akhir para bangsawan dan elit penguasa baru ing kraton biyen tidak melawan kolonial, bahkan kebanyakan mereka malah berpihak dengan penjajah dan tidak peduli dengan warga masyarakat pribumi. Oh ngono kuwi. Dengan kondisi tersebut akhirnya para kiai di pondok pesantren dijadikan alternatif sebagai pemimpin masyarakat. Karena para kiai tidak hanya menguasai ilmu agama, namun juga mumpuni di bidang sosial, ekonomi, pertanian, pertahanan, dan politik, serta mempunyai jiwa patriot sejati, pembela bumi pertiwi. Ya, ing taun 1924, Kiai Haji Wahab Hasbullah mendirikan organisasi yang bernama Subhanul Waton, artinya pemuda cinta tanah air yang berprinsip kebangsaan dan memegang nilai-nilai tradisi yang baik. Ya, semangat patriotisme dan cita-cita untuk merdeka ditanamkan di jiwa para pemuda dengan menganut prinsip hidup mulia atau mati syahid. Mula lahirlah lagu karya Kiai Haji Abdul Wahab, ya kuwi lagu Subhanul Waton sing tegese cinta tanah air, sing adate dikumandangake dening piyai NU kae. Lagu sing Jalal Waton, Jalal Waton, Jalal Waton, Habul Waton minal iman, sing tegese pusakaku wahai tanah airku, cintaku dalam imanku. Ya, lan uga nalika sekutu bakal teka ana ing Surabaya mbiyen, banjur ing tanggal 22 Oktober tahun 1945 Kiai Haji Hasyim Asy'ari mengeluarkan fatwa jihad yang intinya membela tanah air dan melawan penjajah hukumnya wajib, dan umat yang meninggal dalam perjuangan adalah mati syahid. Ya, fatwa tersebut yang mengubar semangat para santri dan pribumi untuk gagah berjuang dan rela korban nyawa dalam pertempuran. Mula nganti dina iki tanggal 22 Oktober ditetapkan menjadi Hari Santri Nasional lan Kiai Haji Hasyim Asy'ari sebagai pahlawan nasional. Ya, nah ngene nduk. Gandeng kiai duwe pengaruh sing kuat lan dadi panutane santri sarta masyarakat jaman biyen. Mula penjajah kuwatir banjur kolonial gawe siasat pecah belah meneh, ngrusak kerukunane umat kanthi nggunakake kaki tangan penjajah lan mecah Islam dadi rong golongan, ya kuwi Islam modern karo Islam tradisional. Ya, Islam modern nganggep yen Islam pondok pesantren kuwi ngrusak agama, kuwi tradisional, nindakake amalan bid'ah, takhayul, nyampur adukke agama karo ajaran Hindu, Buddha lan uga budaya. Yen dibutuhe sinau agama ora perlu ning pondok pesantren, cukup maca buku wae.
Nganti kaya ngono kuwi mecah belah. Nah, kaya ngono kuwi siasat licik sing ditindakake dening para penjajah. Lan nadyan dina iki Indonesia wis merdika nanging awake dhewe kudu tetep waspada lan ngati-ati, aja gampang dipecah kerukunane. Beda aliran aja tukaran, beda kapercayan aja plerok-plerokan, beda agama aja sulaya, nanging kudu ngajeni lan ngurmati marang sesama supaya nuswantara santosa lan bener-bener merdika ingkang sejati. Ya, ngono ya, Mak. Ngono kuwi. Wis sejarah tenan dadi carane wong manca anggene mecah marang negarane dhewe iki ora mung saiki tok nggunakake pecah belah lumantar agama tabrake karo budaya ora saiki tok ning jaman biyen wis ngono kuwi nduk mula awake dhewe kudu waspada ya mongko sing jeneng agama iki penuh dengan cinta dan kasih sayang. Bismillahirrahmanirrahim tegese nyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Inti sarine agama iki welas asih, tidak menyemooh, tidak mengolok-olok, ora ngelek-elek karo liyane. Itulah umat beragama yang benar dan sejati. Ngono kuwi. Lah, mula Kang mangkono ri palungguhan iki ayo ngaturke panglipur sawetara kanggo cegah wungon nderekake warga masyarakat Sukorejo anggene padha tirakatan. Ya, matur nuwun karo Mas Joko Warsena, Mas Joko Rajamala sing wis ngiguhke kaya ngene apike. Wis pokoke sembah nuwun, sembah nuwun. Nyatane ning kene ya diajeni piyayake dikurmati karo para nom-noman, para-para sing gaweane iki nakal utawa mbeling anggere kecekan Mas Rajamala dipentelengi, nyatane ya sedo wedi kabeh. Ayo ngono ning paguyuban kene malah dilok-lokne. Ora ngelokne wi guyon. Ayo. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Muga-muga Bapak Kepala Desa Pak Maryanto tansah pinaringan sabar, kuat lan uga amanah ingkang mampu membawa warga masyarakat kebak ing barokah ya Nduk. Amin ya rabbal alamin. Ning urung marem yen aku durung ngaturi karo panjenengane wong nyatane malah Bapak Camat ugi kepareng rawuh ing Mojogedang wiwit sore mau. Lan jajaranipun saking Kapolsek lan ugi Pandan Ramil utawi ingkang mewakili Muspika ya ngaturake panuwun. Monggo Pak Lurah wau ngersakaken mangke para lurah-lurah sak kecamatan Mojogedang manginggahke Pak Dalang. Oh iya, ora apa-apa. Mila saking menika monggo kalih kenalan kalian kanca-kanca Madangkara. Ya, sapa ngerti engko lurah-lurah ing Mojogedang iki sing nanggap awake dhewe ora mung dung jeruk tok liyane iso ketularan. Ha iya ngono. Monggo tumpake prau, Nduk. Ayo, monggo Pak Lurah sedaya kemawon dipandhegani kalian Pak Maryanto. Prau layar minggah panggung. Dados. Para warga masyarakat langkung rumiyin nyuwun tepuk tangan untuk lurah kita ing Dung Jeruk. Maryanto luar biasa. Minggah mriki Pak, nggih Pak. Nggih. Radi cedhak kali sinden mboten napa-napa nggih. Sinden niku mboten haram. Nggih. Nggih, matur suwun Pak Dalang Cahya Kuntadi. Nggih, Bapak. Wilujeng dalu Bapak Ibu sedaya wonten dalu punika nggih matur suwun kanthi sanget tasih nenggani pagelaran wayang kulit wonten dalu punika. Nggih. Wonten dalu punika Bapak Haji Anung Marwoko, anggota dewan terpilih menika rawuh Bapak niki. Alhamdulillah. Menika kajenge Pak Haji Anung mawon rumiyin wonten diaturi tindak minggah. Mengke Pak bibar iki Pak Camat no Pak Kepala Desa sekecamatan niku tesih lenggah danten ngoten. Nggih ning jenengan dampingi teng mriki no Pak. Nggih, Pak Dewan. Nggih, ngoten. Monggo jenengan ingkang ngaturi monggo. Nggih. Monggo Pak Haji. Nggih. Duduk. Monggo Pak. Ayo.
dicaosi mik. Nggih, nggih. Ya, sugeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu, Mbak Cangik, Bu Limbo. Nggih, nggih. Kula menawi nuwun sewu pasuryan mboten asing yen kalih panjenengan. Nah, meneh kula nek kalih jenengan langkung mboten asing nek dalu kalih nyambi kalih bojo kula niku kalih ningali panjenengan. Mirsani. Nggih. Ya Allah, nanggape kapan? Lah niku sing mboten enten danane. Ajeng gulangke dhuwit negara ya ora patut. Nggih. Mboten napa-napa, Pak. Nggih, nggih. Wilujeng dalu Pak Kepala Desa Gedung Jeruk. Nggih. Lenggah ugi rawuh Pak Camat Mojogedang. Pak Kapolsek ingkang enggal. Pak Dan Ramil, Pak Kepala Desa Munggur, Mojogedang, Sewurejo, Mojoroto, Pereng, Gebyok, apa pojok niku? Rada pangkling kula kalih Pak pojok niku. Sekalian sedaya perangkat ingkang sampun kepareng rawuh, Bapak Ibu, warga ageng masyarakat Desa Gedung Jeruk, khususipun wonten ing Dusun Sukorjo ingkang tasih kepareng lenggah ngestreni resepsi pengetan ambal warsa kemerdekaan kaping 79 Pak Dalang. Nggih, dawuh leres Bapak. Mugi-mugi kanthi lantaran pagelaran dalu punika nuwuhaken keadilan bagi masyarakat ingkang diwastani kemerdekaan menika boten namung dipengeti wonten ing pundi papan, tapi mugi-mugi pemerintah ugi saged paring keadilan babakan napa mawon dumateng masyarakat. Langkung-langkung Pak Kepala Desa Gedung Jeruk ingkang grapyak sumana menawi Pak Lurah Gedung Jeruk menika semangat, niku kuncine namung siji. Napa niku? Menawi jatah sunah rasule king Bu Lurah lancar niki sumringah. Nggih. Tapi nek monggo sunah rasul niku sing paling afdol, sing paling apik lak malam Jumat. mboten nek teng Gedung Jeruk mboten kedah. Nggih. Nggih dadi tegese sing paling apik lak malam Jumat berarti Pak Lurah mambengi bar sunah rasul berarti. Nggih, leres. Biasane nek enten pagelaran ngeten iki kudu disrempeng riyen ngoten niku. Nggih, syukur. Nggih, mugi sedaya awit pemimpin menika menawi teng wingkingipun nyemangati kanthi babakan donga lan apa mawon mesti pikirane saged cemerlang ngoten niku. Leres. Nggih. Ngoten Pak Lurah lan sedaya warga kula nggih matur nuwun sampun sareng-sareng kolomben lan benjang Rebo insyaallah kula dipun lantik dados anggota Dewan Kabupaten Karanganyar. Alhamdulillah. Nggih. Kula wau dibel Pak Lurah ping kalih, Pak. Nggih. Jam sekawan dibel, dalu jam 8:30 kula dibel neh. Kula nggih batin. Apa ijek kurang iki kula. Nggih. Nun sewu lek bantuan niku lak nomor kalih nomor 3 to Pak. Intinipun panjenengan kersa rawuh dan bisa menyapa warga masyarakat silaturahim itu adalah hal yang sangat insyaallah menyenangkan. Pak, dalu menika 8 tempat niki ingkang terakhir. Kula raketang sekedhat itu bentuk komitmen dijawil masyarakat asal mboten nyarengi tugas luar. Insyaallah kula sowan ora tau makilke. Ah niku wis jagong nggih napa-napa pokoke raketang sadurunge apa donge apa bare pokoke nyangi dhewe kabeh. Ora arep pilihan tok bar pilihan kudu dinyangi dhewe. Nggih. Ah niku lah Luar biasa nggih. Terus terakhir kula ngimutke jenengan dapile lak Karanganyar. Karanganyar Mojogedang Matesih, Pak. Waduh, njaten ra katut berarti iki. Wah, Mboten. arep tak undang ya arep. Mboten napa-napa, Pak. Ngundang kula mboten kedah wau kula nggih king Karangpandan, mboten kedah setunggal dapil. Nggih. Awit nek pun diamanahi Pak Lurah niki nggih enten sing king Mojogedang, Mojoroto, Munggur diaturi tindak mriki nggih sowan. Walaupun mboten desanipun. Dadi mboten sah dibenten-bentenke. Nggih, leres. Lah niki mengke mugi-mugi kula njing taun wingi Pak Bupati sing biayai niki jatahe biaya taun wingi mengke insyaallah sing taun ngarep mugi-mugi kula saged maringi cara mengke kantun jatah kula Pak Lurah. Wah, iya. Amin ya rabbal alamin. Wah, Pinten to beliau niki? alah murah Pak, dikredit saged kok. Mbok menawi ajeng disuwun sican panjere dalu niki ngoten.
Mboten Pak, mboten nggih. Kucing. Nggih. Nggih, pun ngoten mawon, mugi-mugi sedaya wae nyuwun donga pangestu benjang Rabu kula dipun lantik. Nek babakan majeng bupati napa mboten niku kantun nasibe pripun jeng tunggi tanggal 29. Nek dereng berarti ya kon dewan. Ngoten mawon santai mawon. Siapapun yang maju calon bupati itu putra-putra terbaik Kabupaten Karanganyar. Ora sah njeglokke setunggalipun apa meneh ngelek-ngelek siji lan sijine. Pun sing pengalaman pun sing awon dipendem sing jero, sing dereng sareng-sareng beride, berinovasi untuk keadilan di Kabupaten Karanganyar. Pun ngoten mawon. Sembah nuwun Bapak. Nggih. Pak Mulyono wae nyuwun lintang aspara. Oh nggih. Jenengan kan sing hafal kula kan. Kula mboten hafal. Ampun lenggah. Arepe disangoni kok sok bakale kok nggih. Nggih kula golekne kanca Mbak Diajeng Tandra Mulya iki sing sabane pancen di wilayah Dung Jeruk dan sekitarnya iki. Monggo Pak Lurah. Ngandani Pak Dewan. Sekalian katuran tindak ngajeng. Nah, kita itu kan plan di luar, plan di dalam. Nggih. Ayo Pak. Pak Gebyok. Lah Pak Lurah sing paling romantis niku Pak Lurah Gebyok. Nggih. Tindak pundi mawon niku. Anu sekalian ta, Pak? Nggih. Wah, Kula adik kula lanang niku kula gumun tenan paling romantis. Sak Mojogedang niku Pak Munggur men kalah nek kalih Pak Gebyok. Nggih, penabuh kula sing asline Dung Jeruk nggih ngoten. Tembuti-tembuti ya romantis ngoten. Sinten Mas Joko? Heeh, nek sing digawa Solan Salim. Padha kula nek niku. Ya sok karo Bang Kamil, sok karo Mas Edi ngono kuwi lho. Ayo ngono. Ya nak diaturi mrene Pak Lurah Gebyok mau ndi mau. Ayo. Danten. Ayo. Nyeket mriki mawon. Monggo. Ayo Pak Pojok. Nggih. Pak Pojok kan sudah lama enggak nyawer-nyawer. Ayo. Monggo Pak Pojok. Lah samenika Pak Lurah Agus napa mboten didhawuhi? Lho nggih, niku nggih. Pak Mojogedang paling sing radi malu-malu Pak Munggur. Lah, soalnya pun 3 periode dadi kan Nggih, monggo duduk. Duduk. Monggo pinara Pak. Yo. Mriki Bapak-bapak kepala desa ing Pemengkon Mojogedang. Mas Pojok, Sewurjo pun wayangan, Dung Jeruk empun, Gebyok empun, sing derek buntar njing tanggal 13. Mengke Pojok mang milih Oktober apa November. Wis dalang urusan kula wis. Nah, nek perlu Mas Cahyo sisan lho, Mas Cahyo dipeseni sisan. Nah, ndang dipeseni sisan nanti ning aja kaya Gebyok lho ya. Wis keri-keri ora oleh ngundangi wong politik. Berarti kuponku isih utuh. Monggo. Kuponku isih utuh berarti. Nggih, Mas Cahyo enggak apa-apa, monggo di anu. Lurah pundi, Pak? Lurah pundi? Pojok, Pak. Nggih. Fik, Pundi Pak. Pak Lurah Pojok yang pundi? Niki. Masya Allah Pak, jenengan paling muda, paling cakep, paling luar biasa Ah. Pak. Niku tak lem dhisik men nanggap tenan so. Nggih. Saestu Pak, nanti Halo. November Pak. Nggih. Mengke kan Amin. kula pun saged nganggarke mangke November. Lah. Amin. wis. Nggih, mengke ben niku ben sios nanggap Pak Yoyok, Mang DP Pak Yoyok, Pak. Nggih, Lurah Pojok. mengke tak WA Mas Yoyo mengke November. November. Ayo. Nggih. Nggih. Monggo. Sing ajeng matur yen sinten Pak Kepala Desa? Napa mature bar nyanyi mawon? Ah, kok. Nggih. Oh, Pak Sewurin monggo nek ajeng matur. Alah. Ayo. Pokok iki pilihane gur loro lho. Ayo. Nggih. Munggah kabeh ganti syuting apik. Nggih, lah ngoten. Pak Dewan nuwun sewu, niki lak peringatan hari ulang tahun negara kita. Monggo Nggih. jenengan mandegani pekik kemerdekaan Oh, men nggih. saya semangat ngoten lho. Nggih. Nggih, sendika dawuh, Bapak. Nggih, nggih.
Monggo Pak, astane kagem memeriahkan nyemangati para pejuang dipekekan salam kemerdekaan. Sing boten ngangkat astane jatahe kok bapak ibuke ora beres mengke. Merdeka! Merdeka! Ngono ya wedi kabeh. Ayo. Merdeka! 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 Mojo Gedang. Yes. Mojo Gedang Jaya. Pojok Cahyo Kuntadi. Pun tepuk tangan untuk Pak Tepuk Kepala tangan, Desa luar Mojo biasa. Gedang. Luar biasa. Niki nggih syukuran perpanjangan kepala desa 2 tahun. Lah nggih. Niki Kedung Jeruk. Nah, ning November pojok. Pak Mojo Gedang Oktober napa pripun? Napa pereng? Pereng pi urung pereng jeng napa to, Pak? Ndek ben iki. Hah? Nggih. Wis pokoke loro lah monggo dirembuk. Ada 2 tempat, mengke monggo dipilih. Silahkan. Aja gebyok eneh. Monggo Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih. Lintang adalah keindahan yang bisa menjadi panutan. Asmara adalah cinta kasih Bapak Kepala Desa dan Bapak Dewan kepada warga masyarakat di lingkup Karanganyar. Itu yang luar biasanya. Nggih. Monggo Lintang Asmara dados yuk. Mbak Mulyono pamundhut panjenengan Mbak. Ayo Mas Oper Mas.